Gong. Oh. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Lelenen iki. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ngerti harus sapa. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh. Mau tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soale aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nak mana, Tru? Ngono ae dari nak mana? Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Aji karo ditinggal dhewe.